Tunas Muda Putra Marti Rama. Nuwun sagunging kahormatan sugeng pepanggihan kaliyan seni soreng Tunas Muda Putra Mardi Irama saking Dusun Gertas. Ing dalu menika seni soreng Tunas Muda Putra Mardi Irama amundhut lampah penangsang gugat. Harya penangsang katindakaken dening panjenengan Bapak Yakun mentahun katindakaken dening Bapak Puji. Katindakaken dening Bapak Rumadi. Pramila para pamirsa sedaya sumangga kula aturi mriksani seni soreng Tunas Muda Putra Mardi Irama. Singgah kala singgah durga kala suming kira sing siung sing upas sing galak dadi Konde rapita ka paman apa wamu ing dalan akeh papati kenapa Papati tenakaniyoyo ketigas pedang ligan cocok terus sing akikir akari roko badan karingah linteng
Adi pamanahan. Atus pundi Kakang? Rada nyedak mrene nggonku guneman men cetha. Kowe wis ngerti? Kowe tak jak ana ing tepes wiringing Kadipaten Jipang. Kula menika sampun mangertos. Nanging kang dados kesanipun Kakang Juru menika menapa tegesipun Kakang Juru menika? Satenane kowe ndak jak lumawat ana ing sak kiwa tengane Kabupaten Jipang merga iki ana ae sing Pati Penangsang bakal diparingi bumi ing Mentawok. Lah kira-kira kowe iki wani ora? Ngaten Kakang Juru. Sinaosa kula menika wani. Nanging senopati agul-agul ing pajan wae ora ono kejaba mbikangan. Yen kowe mung ngrungokake kabar sing wis ditampa merga wedi karo brengos blabrang. Oh Kanjeng. Menika tetep piatek Kanjeng Adipati Arya Penangsang pun kasare pintekso. Adi pamanahan wong perang kuwi ora nganggo okel wae nanging nganggo akal. Dipati Penangsang iki sok kesusu dadi kesluru. Mula yen kowe mengko bisa menang nampa kukuban bumi Mentawok sok kanggo kamulyaning anakmu sak turunmu besok. Mula ya ngono. Bener Kakang Juru. Pamanahan aku ngeguhke karo kowe. Sawise anakmu Danang takon nyuwun ngampil tumbak Kyai Peret kagungane Kanjeng Sultan Pajang, lah iki minangka dadi sifat kandel anakmu. Oh, mekaten Kakang Juru. Nek menawi penganggenipun Kakang Juru kados mekaten, kula sanjung nanging adi anakipun piyambak menika Mula ya ngono ya. Manahan sajroné awake dhewe padha guneman. Iki nranti mbok menawa wae ana
badan wis kamu tanah enjae ya mong kowe katon gawe awe sapa-sapa ngira panggodotan bos rasaja sing kirana muga ndadekno utama ayo padha ngarit ya Kang yo wah ngarit kok jan sukete ra ono Kahanan terang kaya ngene. Rekoso dadi plekatik ya wis kaya ngene iki ye. Hangarit suket angel. Teko angentres saiki ya ora kulino. Njur piye? Nek kaya ngene iki. Ngene Kakang. Kang ne Piye? rungokake. Iya, aku ki ya cetha. Kae sing disuket lemu. Ayo garek kon babatke apa aku ki teko babat dhewe wong aku ki saguhan kok. Wis lali kok ya. Ling lali ki ya gurung ning ya sithik-sithik ki ya ambek api ngono lho. Wis iki ngene Kang. Iki dhewe gaweane akeh. Iki makani jaran, makani wedhus, makani sapi, ya makani anake wong. Sing paling berat le makani anake wong. Wedhus nomburi barang mbak. Biasane kok pongor cungure to, Kang. Cungure ki wong sukete ya lemu kok. Pongor. Garuk. Ayo wis nek pancen ngono ya sak uli-uliye wae awake dhewe ling arit kuwi. Iya. Lah iki ya lek do dibiokake nang gedhogane kono. Ayo posik diimboi Kang iki sangu apa Kang njaluk? Ya wah anak aku ki ya renes sangune wong jenengane wong ewa kok. Kene. Adi pemanahan. Tak kandhani kene. Sakwise awake dhewe sesengdan amping-ampingan wit asem kae sajak ana bocah sing lagi ngarit. Pancene tak criti-criti kok jenenge mung sak plekake Kakang. Ayo guru mesti. Sopo? Ayo. Ngono. Coba takonono. Apa ditakoni? Coba takonono. Aku nakoni ya. Yo. Oh iya ya, manut Kakang sebuah. Yo. Le. Kowe iki sapa jenengmu? Lan saka ngendi papan dunungmu iki mlebu ning taman kene? Sapa jenengmu? Lan wong Kaya nang takon Kang piye Kang jawab Kang. Ayo dijawab. Kok to ora kaya ngono kuwi to. Iya, kepiye? Nepungake karo aku. Yo, nek aku mlebu iya. Wini ningali aku. Ayo. Kowe ning ngarit kok wis entuk oke. Kowe kuwi Eh? gaweamu opo mlebu ana taman kene? Kaya ngono. Oh, ngarit to ke. Awong bagus-bagus kaya ngene kok mung gawean kok tukang ngarit. Aku ki ya mung nontoni Lah, nggonmu ngarit ki kok ya wis kok gawe entuk makan opo kowe ngarit kuwi? separo, Guru.
karek ngebaki. Wah, ya kok akeh banget. Lima kali sapi ini kepi. Jalan piro iki. Jengi. Jeng Aryo. Bukan jadi pati aku penasaran. Bocah kae lagi ngarit. Ngakune bocah saka ngendi? Yen tak takoni bocah mau lekatine Adipati Aryo penasaran. Lah malah ngene. Suku iki dadi atur. Nek sok kesane Kakang Ya. kepiye kok. Hati-hati lho Kang, Sekoyo edur iku. rembugan ku ngopo kearepan. Aku tak nyedaki bocah kae. Dong hati-hati lho Kang. Kalau wong nyedak-nyedak. Le, Ayo aja gunem Mas nang ngarit. sapa jenengmu le? Rasane lah ya do seneng to ya. Yo, gamane ya apik. Yo, gamane kuwi apik. Sapa jenengmu? Kula Paijo niki Paijo. kakang kula Paiman. Paiman. Yaman. Oh, dadi iki bocah loro iki Paiman karo Paijo. Nggih, Kalebu kawula Jipang. nggih. Kaya ngono. Dadi iki mau kowe ngarit iki kanggo makani apa? Nika turanggane kanjenge, kanjenge penangsang. Oh, aku iki makan jaran. Nggih, Mongko sing tak krungu ki jaran 40 ki nek mung garitke wong loro apa ya waret. tunggale niku sakniki nganu enten napa nika makani apa Kang liwetke kali godhoke mie kali soto Hakimi barang. nggih niku nak radi sonten soto Aritmu kok bagus. Ape men ki? arit 2026 niku Ayo wis taun anyar, nggih arite ya anyar. nggih Iki kanggone saben dinane gawe ngarit kuwi. lah nggih tanpa niki kula mboten saged nyambet damel Oh, kaya ngono. nggih Iki upama tak gawe ngarit aku iki ya rekoso. wah niku landhepe 7 penyukur tambah 7 penyukur malih Pemanahan. Sawise aku nggonku nganggit nawala iki mau, kowe saiki wis kelakon. Kelakon kagawa kawula ing Jipang. Mula ngono, awake dhewe aja kesuwen. Ayo. Mapan ana ing sak pinggiring bengawan. Nyeranti sowane Dipati Penangsang. Ya. Ayo gage tindakno. Ya. Kal. Bathok tega datat rasa kulit pada bulan kekedar tengah latar tango-tango longgo dewe
angin nyomang itu kaya gretas rasane ati bapurakaning son ya wis lolo atosan kadang Jawa kodelan raga nula dalaku tama tumraping tanah Jawi wong ngengek sing godho Panembahan Senopati Kepati Amar Suci Sudadana walan nafsu Pinapsu tapa brata tinapi ing siang latri nama mangun karyaning sesa sama
joget kok sajak kok jan tenanan-tenanan bentuk iki. Ngawasi li padha jogetan kok kaya latihan tenan perjuritan ngono lho. Alah. Ya. pamit aku nimasidose antut ruto tanah sararut tongan ing sarina sawa ngene datanaki gangsa rambut lamun atos saketing ati yen cedhak tansah mulan ya situasi tuh Indo mimilan mentono ayo mas barengan tapi wajib situasi
Ya ngono, nek do latihan sing padha tenanan ngono lho. Wah, Jan. Ayo Kanjenge. Kak endi kok suwe men tak enti-enti Kanjeng Arya Penangsang. Menika Menika turangga jati saking Seni Tunas Muda Putra Marti Irama. Menika titiane Kanjeng Harya Penangsang. Mentahun. Jane iki mireng apa ora sliramu kuwi? pundi kados Kanjeng Jare sliramu ki mireng apa ora Mentahun? kula rada boten patoso mireng Kanjeng. Kepiye anggone para prajurit gladi ana ing calon peparamengku tahun Sedaya kados sampun siaga sampun do pinter-pinter Kanjeng. Lah, ayo kaya ngono kuwi sing dak karepake Mentahun dadi bombonging Adipati Harya Penangsang. Jur sak banjure kepiye Mentahun? Kados pundi? Kados sampun semawis sedaya para prajurit anggenipun Soma Gladen Kanjeng. Ayo sing tak karepke iki sing kaya ngono kuwi Mentahun. Mula
Aku matur nuwun para kawulaku ing Pajang saben-saben nyenengake gawe senenging pikirku awit para prajurit anggone glade peperangan kaya wis ora ngujiwani mentaun. Inggih Kanjenge. Tulung! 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 Menika Kanjenge kados perkata ingkang sampun sami ngaren nedeni jaran panjenengan menika beto serat napa-napa nika Kanjenge. Apa mentaun? Layang saka ngendi mentaun? Kok layang-layangan barang saka ngendi mentaun iki? Mula coba Nawala iki bakal tak waca kepiye surasane Nawala. Tak wacane ya mentaun. Laraping pun nangke toko hatur dika Kang Masti Pati Riya penang sang wong agam sajak ngalembono mentaun sajak layang iki kok ngalembono marang ingsun mentaun Kang mengko bumi jipang sinuyudan para kawula nipun pancen yo ketoke para kawula ing Pajang padha suyut marang ingsun. Dasar satriya jentala tulasen nalendra wangi kok sajak Nawala iki ngalembono mentaun inggih kadose mendekat. Nanging kok isih ana bajute iki. Mula tak terus kanggonku maca Nawala iki. Mung sedhithik catatira nalika ing kudus pati wataira candala kaya patrape wong drengki sing sabar kanjenge sing sabar penang sang ingsun seranti ayo tanding abuh nyoto satriya prawira ingsun santi ing banawi kaya jan sabate sira lena ingsun tiga sirah ira keparat
Kanjenge. Kula aturi enget Kanjenge. Kanjenge kula aturi enget Kanjenge. Ampun kados mekaten Kanjenge. Mentaun. Aku ora srata. Yen suraten Nawala iki sajak ngino marang Harya Penangsang. Mula aku ayo padha ketake prajurit. Aku bakal menyang Pajang. Kaya ngopo kasektene Hadiwijaya. Mentaun. Sabar sinuwun, sabar Kanjenge. Sabar. Aku selak ora sranta. Kudu aku budal iki. Ayo. Lah iki Kanjenge, aku mlayu dhisik iki njur kepiye? Bocah pekate emang nanti to iki bocah pekate mau. Kanjeng Harya Penangsang bae melayu kok jarane ra dititi. Kanjeng kula kono titiyane Kanjeng Harya Penangsang pundhuten. Manika titihane karya Anjang Penangsang dipun titi penganten kakung nggih menika.
cekap semanten atur pasugatan soreng saking Tunas Muda Putra Marti Rama saking Dusun Kertas. Wiwit siang wau santos dalu menika anggenipun seni soreng Tunas Muda Putra Marti Irama. Lipur dumateng para pamirsa sedaya kirang meranani so kirang nyekecakaken pramila warga soreng Tunas Muda Putra Marti Irama saking Dusun Kertas nyuwun pamit cekap semanten. Jaya Jaya Wijayanti widodonir ing sambikala nanging tasih setunggal babak nggih menika warokan. Kula ampun kundur rumiyin dumateng para penonton menika tasih setunggal babak warokan.